Halo. Tes. Mangkak muni. Bungasane bareng tak tes muni. Apa ngebiru lampu necesko awak kur mikir bojo loro. Alah-alah adik dikepang no. Bojo sing enom jaluk disayang wong sing tua pentile ilang. Ngoten iku dulur salahe dhewe. Gedong telo kas peti gawe jamu rondo prawan kini aku rolam-rolam subur Jawa
bulan ini edulin gak oleh ado-ado umur pitung tahun aku di sekolah no bareng aku wis tamat SD terus aku disunat no mari sunat terus aku dadi joko pegawai aku tulin enang ati solio jeneng aku main judi karo konco-konco sampe wong tuaku nyebut la ilaha dadi joko aku ogal-ogalan seneng aku apel nang omahe barawan katokan cekak nganggo topian bareng aku apel sepisan dikira bakul rasa ayo cak terus laku-laku bakaran rekreasi mono mong kanggo alasan kanggo gampang no cari nene pamitan wong tuane loro wis padha ngijini cuma aku meling dik sing ati ati akon kune mule aja bengi-bengi mundak-mundak disaut mamati mamati saiki acarene kakenean ane ono are ayu amripate pencilaan are wedok diceluk dicak omong-omongan tata suwe-suwe dicayang nisar wet jejang nisar wet jejang apapane petem atine are loro malah tambah seneng bareng tak rungokno abane grenang-greneng bareng tak adengke mulai buka tumpeng namung semanten saeran kula sae lan boten porongka awarasa Bilalamin udane terang sinon tak boleh tenang
tapi gak masalah wong gone yo aman kok. Mas yo udana yo apa agak duli kebocoran. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi salatan ta'iman tan bita wangi mulkilahi tanpa ati ikuli mewarnani kapan sepisan moca Quran sama nani kapan pindu selat telu wong kang saleh kumpulana kaping papat wetan sira kuduluri kaping lima dekir wagi ingkang suwe salah sawijine lamun bisa angen lakoni insyaallah mesti Allah nyebabkan ya wah ya eh wah larek oh lho kon sangu ngono ta masalah rek lah wong ngono mbok ya disalah peleponu kunu iya bre ya apa emang gak kerasa kok nyengkel apa kan iku lho jogetmu ya apa sih didi aku kena krungu ngene kudu mbok iya cuma ngene lho iki malah gendinge iku termasuk apa tombo ati tombo ati tombo ati gendinge tombo ati iya nek mung tombo ati lah iya lho kan iku jogetmu sing gak tepat terus apa ya apa? Ini lho sih tak masuk contoh sih ngapit ini lho ya tadi ini awak musik durung ngeru caranya jogeti iya ini lho ini tadi tak iya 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 awakmu nyanyi ya? Saya nyanyi disik sih ya apa? Sing ini kok tombo ati ya itu sakmu niku tombo ati ikuli mewarnani kaping sepisan maca Quran samaknani kaping pindho salat wangi lakonono tak kendhuti tak ini Pak. Ini belum. Ini lho ya. Ancene wong. Lho nyanyian iku akeh di. Iya. Nek ancene awakmu gak paham ngono, aku lho gak kurangan nyanyian. Apa? Lho. Paringe jaman biyen. Lho mergane ngene, kon tak kandhani ya. Awak dhewe ditekano kene iki pengen hibur masyarakat kene. Iya. Siji liwat kidungan iso. Lewat jogetan ya iso. Liwat nyanyian ya iso. Termasuk dangdut. Ya modern. Tunggal sing digawe arek-arek ngremem campur sarian. Iya. Mulayani gendeng opo mau macam-macam. Iya. Tapi lagu situ iki arek-arek iki durung ana sing ngeru. Wah, blani. Eh. Mergane iki lho lagune jamane awak sing cuwilik dibiyen. Iya, maksudnya nek sinden ku mang luwe mbak warni bareng. Jelas ya roh. Eh, diomong iki kon niku kok. Masalah iki lawas temenan. Maksudnya lawas iku sing sing ngene kok, Dik. Iki lagu siji termasuk dikaroni jenenge iku duet. Duet. Iku sing lagu ngene iki lho, edayoe teko. Lho, iku lawas. Temen iki lho, ya ketinggalan jaman. Duh, tapi kok eling sih? Ya eling, iku sing cilik aku iki kok. Iso kan ya? Nek ora iso. Lah iya, mangkane nek iso
ayo dikaroni termasuk duet. Wah, mosok enak lho. Eh, ya apa sih? Mari aku genti awakmu ngono lho. Iya, mari aku nyanyi terus awakmu. Iya, iya. Ngono lho. Ya wis, ya apa ya apa ya apa. Ngene kok. Masih lawas tapi nek diperbaru ya enak ya. Iya, iya, iya. Ate iringane di iringane ku diiringi band. Ben apa? Ben ngono, ben ngene. Itu sing tak maksud cek dijedak jijit. Wah, jijit tak jijit ngene iki lho. Lho ya apa sih? Om enak. Kon durung ngero ya apa? Wong atase lagu bengen iki aku. Tak coba ya. Coba, coba, coba. 1 2 3 4. Pak, jijit tak jijit. Tak jijit tak jijit. Tak jijit tak jijit. Tak titik. Kon lha apa? Kon joget. Iya cuma era apa kon lha kok iso mewemeti merunu-merunu ku lho. Rok lak ngono petik. Oh. Iya joget sing gaya ngene lho. Iya iya. Oh iya. Kon joget kok iso rok. Iya rok iku ngono anjene. Lah lah lah. Ya ya ya. Mulai. 1 2 3 4. Joget kok iso lapuk kon kikir-kikir badane bedes. Gitar, gitar. Oh, gitar ta. Walah, tak kira bek awakmu kok jo. Apa ngikir-kikir? Wong ngene di. Ya. Iya, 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 iya. Mulai. Walen men. 1 2 3 4. Eta yo teko. Lho yo, yo ajene. Yo. Eta yo teko. Aduh. Dayoy teko. Lho alah. Dayoy ketemang dayoy teko anjene. Ya apa? Iki lho nyanyian goblok. Nyanyian. Lha pok kok yayo yayo. Aku kecuri mangan-mangan dayoy teko. Ngene lho. Yo pake kecuri anjene. Kon tak omong yo. Iya. Nek wis aku dayoy teko. Awakmu beberno kloso ngono lho. Iya. Iya pokoke dibebek. Kok iya iya iya. Iya. Sopo sing garone dayoe teko? Ah, dayoe ketemang teko. Iya, brerek. 1 2 3 4. Dayoe teko. Kelar rasa. Rasane pedah. Tuku maneh. Kok tuku? Aduh. Wong kroso bedal apa di ya kok maneh. Waduh nyanyiane gak ngono. Ya apa? Ikhlasane bedah, tembelen bola. Ngono lho, kok tuku maneh. Lah kok kada ono ta. Sopo sing garo tuku maneh? Aku rada lali cilik aku iku. Lah emang kan ngiling-ngiling. Ya. 1 2 3 4. Dayo teko. Gelarno kroso. Ikhlasane bedah. Cancangen alara ya wong tambalan bola ni aku ngenteni kan ono dhisik aku ngenteni gambak kemeng aku tadi tembel bola iya klosane bodak anu ya klosane bedah tembelan bola bola e medel terus ngono tambalan tetel ngono lho di ya ya brerek. Wong lu awas tangen-tangen iki yen ngawas. Lah ya. 1 2 3 4. Dayoe teko. Gelar rasa. Ikhlasane bedah. Tambal bola. Bolae metel. Tukokno bendera. Lah nek ditukokno bendera, enak mari ditukokno bendera ya. Terus nu digawe nyambung. Turonono, cek ngentup degirmu. Timbang bola atau blendrat awe. Yo, pokoke iso blendrat-blendrat iki lho. Maju nek tetele ditambal tetel ya. Tetele mambu pakano asu. Ngono. Iya, iya. Yo prerek. Alah yo ngene iki. Mamu kon mang jarene eling. Barang lawas kelalian. Wis suwe. 1 2 3 4. Dayoe teko. Gelar ngloso. Ah, iklosane bedah. Tambalen bola.
polae mendel. Tambah tetel. Ayo ya. Tetele mambu. Pakakno. Iya. Aduh ya pererek. Sik tas diwuri. Iko lho yo ngatem eling. Hah? Yo ngatem eling. Pakakno asu padahal iku dolen aku bisa. Nang iya. Lali ajane sing garahe lak kelawasen ya. Kelawasen. Jaman cilik aku biyen. Barang iku nek wis lawas iku akeh sing lali, kene barang anyar akeh sing gorong dadi. Akeh sing ga iso. Iya. Mamula-mula. Ya wis ngene. Kene Di. Iya. Awak dhewe ya iki termasuk nang gone kene iki ana wayang kulit. Iya, wayang kulit termasuk ana hiburan. Iya. Biasae lho. Arek nom kene iki wis sore oleh mewaca. Belum. Jangan nontok. Ya iya lho rek, iki kan arek tontonan iki. Iya. Sejemane nek wulan 8 bareng Agustus bareng aja kan ngono wae. Iya. Tapi ning ngene iki, wah pokoke ana tunggu ndi kepengin ro. Awakmu lak durung nyambut gawe? Gorong. Masih aku ya durung nyambut gawe. Wadah, ya enak iki. Tapi aku duwe minat. Minat apa rek? Ya apa? Jak nang. Masalah ngene, nyambut gawe ngene akeh sing nyaingi. Iya, nyambut gawe ngene akeh sing nyaingi. Enak titik kancane lho. Terus kira-kira awakmu gelem tak jak nyambut gawe? Wis gelem tok ngene iki mblok wis. Tenang guren. Wong durung ngeru kok iso nyambut gawe ini apa lah. Sembarang gelem. Sembarang gelem. Ah, nek ngono ayo saiki begal. Kabeh ajate mblok. Jarene sembarang gelem. Awakmu ku gak keliru. Lah apa keliru? Pabrik-pabrik buka sembarang akeh. Ora apa begal. Loh, kon tak kandhani. Larangane negara iku. Sapa sing garo nek larangane negara? Cuma iku lan nek ero sih. Nek gak ero begal sepisan. Iya. Nek ketepakan di waduh kena dibae mangan setahun lah wis. Loh, mbok nek ngono. Mbok nek ngene. Tapi kira-kira lho, Pak. Iya. Secara begal iku begal wong apa? Lah ya mesti sudagar iku biasae sing koyo jerakan sapi iku biasae dhuwit akeh. Lho, nek kene iki biasae kosong tambak jerakan iwak. Wah, ya iku padhae, pokoke sing penting sudagar. Tapi gak mesti nek mari kirim nek kasihku guru dikek dhuwit. Wah, ya iku apa sih awak? Dikek catetan kok begal apa? Iya, ya. Begal. Nek ade anggur-angguran ngene iki, iku jelase kapate dipercaya. Terus, ya kudu ana alate. Alate? Entar ana kene tak jokono. Wah, arek iki. Wong nek gak turunane gak iso kok nyambut gawe begal iki. Termasuk jemblung iki kedukur-dukurane turunane gento. Wis ta lah. Mergo begal iku ya gak gampang wong medeni wong. Nyegat wong, kulit nek tipis iso wedi. Tapi wong jemblung nekat. Wah, nek gak putune gento gak iso. Wah, alat apa ya? Lho. Iki aku nek ketok barang landhep iki ngejer aku. Wah. Anjenmu iki barang landhep ta? Apa? Lho, pes setol lah. Tanganane iki lho. Apa setol lah? Dulu ya apa? Tak dudune kon ya. Iya. Ya bar iki. Seret. Ya pun. Iki mang nek tukang iki kok colong. Meneng kok. Aku nggih. Aku geleng-geleng nang gone mburine omah. Ya apa? Nang malah ana kayu samene diangkat po. Gendeng aku ya gak kuwedi. Ya apa rek? Ngene lho. Ya apa? Barang masih ngene-ngene ya. Iki kena digawe alat. Sapa ngerti iki iso metu apa jenenge? Iso metu kekuatane maksude ngono. Oh iya. Digethok-gethokan. Iya. Sing penting carane. Carane. Dodoran aku. Awakmu mbek aku. Kudu sing rukun. Saiki mbange aku dadi sudagar. Lah, ya gak ngono maksudku nek diarani kon nyambi aku sing rukun. Nek aku ngene awakmu kudu setuju. Elok ngene ngono lho. Ngono wae. Ngono sing legende. Nek awakmu nek sing legende wah dadine gak pas. Iya lho, kurang enak. Mangkane iku. Biasae. Ya apa? Nek yamene iki. Mesti akeh sudagar lewat. Gak kok iku contoh dhisik ngono wae. Lha apa nek contoh sih? Pokoke gak
to nae. Iya iya jaman saiki ate conto kesuwen. Barengmu gak kok ken otak. Iki lho biasae. Yo jenengane wong begal ya. Wis gak peduli bae ku lanang bae ku wedok. Iya. Sing penting nggawa barang, barang jaluk duwike. Iya. Dibegal. Begal. Biasae jamen iki akeh wong budal nontok. Iki lak tuwangan iso ndok adone. Aku nek wong lanang rodok wani aku. Ngono ta? Mentolo aku nek wong lanang. Kon temen ta? Temen. Mentolo temenan. Mentolo aku nek wong lanang. Kon lurus sakno. Gak nek wong wedok mbok maneh. Ya gak oleh, bawa dua balanan kudu begal ya? Ya apa kan itu? Wah iki di iki bakul beras iki di wah, wong wedok eh wah jelasin kudu eh. Ya kemarin belok tasnya ke wadih mau wenteng mesti bak duwe ini wah eh, panganan teka nek, ya, nek iki sing menteng sembarangi menteng wis jelas duwe akeh. Mulane, Dik. Wis nurut aku, Gusta. Beres-beres. Beres, ya. Mangan-mangan. Mangan. Aja kuwatir. Eh. Iya, jeneng aku wis. Wah, dintrok-ntrok kok pinggir andil. Eh. Eh. Ya, cekate. Iya. Hop. Seketap. Stop lho, Di. Nggih, Cok. Hei. Sampene ku wong wedok. Kok iso keluyuran ijen nang gone tengah dalan? Sampene ku lho gak wedi tah ya apa? Jaman saiki ku jaman kisruh termasuk nang gone tuwang-tuwangan ku rawan. Lah iya kok kendel. Sampeyan ora ngerti aku ta? Aku ki gendruwo kene. Hah? Gendruwo kene. Mangkane gak wedi wong. Aduh aduh, Di. Aja meneh kok seliramu mung sak mono tak kempit paling ilang. Eh. Di warung Di. Pungkasane sing di cange sing dibekal iki pungkasane gendruwo. Aku lho. Eh. Aku lho takut. Ya keren. Mama. Eh, ngono ya. Hei. Saiki wis gak peduli. Bahawamu gendruwo. Bahawamu wedon. Bahwe wegobel. Pokoke awakmu liwat kene, dinane iki termasuk dadi mangsaku. Hah, tak cegat. Sampeyan iki Bathara Kala ya kok aku dadi mangsane sampeyan iku. Yo gak terima Bathara Kala tok. Apa? Yo Bathara ambek Kala-kala. Mbahne ya, mbahne Bathara Kala. Sampeyan gak ngerti ya. Aku wani nang gone ngadang nang gone tengah dalan iki. Asline aku iki golek mangsa. Lah sampeyan kok mara liwat kene. Berarti sampeyan iku wis wani tekad Banapati. Nek aku ora mung mati tok, mbok apak-pakno aku yo wani. Ning sampean begal aku ki ora rugi. Oh. Berarti wis ngerti nek sampean jange tak begal. Ya ngerti wong aku dukun kok. Mumpung dorong kesuwen. Ayo, saiki serahno aku barang-barangmu. Iki barangku tak serahno sampean. Tapi iki sine ora duwe. Lah dudu duwe terus ini apa wong tas bon. Bon utangan. Hah? Utang ku akeh tak ada kene. Wah iki kabul kajate wis. Duduk dhuwit, prasamu dhuwit. Nang aku dhewe metu bengi iki golek dhuwit kok iso. Di. Kira-kira gelem tak jak nyaur utang. Aku lho golek dhuwit, ana aku kok dituduhi utang bon-bonan. Sing gereng ya. Kon genti awakmu Di, sing ngadepi. Genti awakmu. Bodoh begal nom. Hop. Lho kene lho sok akeh. Apa iki sini? Aku ora wani ngomong. Yo ya. Aku wedi brengos sing sampeyan. Aku iki iso saya kok metu iki, Pakde. Iku wong gayaren.
Lah iya. Wis menenge, Pak. Oleh gak oleh tak jaluk. Iki jalukan ora apa-apa isine namung susur. Lho, susur nek satrek, susur. Aku sedina nek nyusur ki ben suwe ta. Nek iki gak kok kene aku enak ditampangen kawit sikil tak kawit ndas. Aku terserah mbok ketut to ngisor ya ora apa-apa. Terusno, terusno. Kate lapo? Kate njaluk sing ndi? Lho, ngene iki gak wong adang kala ta? Ngene iki para wong adang kala. Yo gak, pancen wong nganyang ae. Aja nganyang. Jaluk sing ngendi sing isor ta sing dhuwur mumpung udan-udan. Aku seneng sing sagegel. Piye? Sajake kok ora kapok. Aduh aduh. Mang mari nggodho saiki kok nggodho maneh. Apa ora wedi aku? Rumangsamu kurang ajar iki. Guyon ki wayahe ora ngono. Kurang ajar ancene. Tambah nemen karo wedi belas tambahan. Ya apa ya brerek. Ayo. Wis, pokoke gelem gak gelem awakmu dinan iki harus lepas. Apa-apa iki harus dikekno aku kabeh. Sebut jaluk tase to wonge. Loh. Ya, barang-barang sing berharga ngene iki. Termasuk yo tase mesti isine dhuwit. Apa mana perhiasane? Sampean kok tega mentolo lah wong aku ki lorondo rasa nak rakadang. Aku ning omah yo ra nduwe bojo, yo ra nduwe wong tuwa. Aku ki metu bengi ngono jane ki ape golek gandengan. Gandengan. Lah iya kok tambah ape mbok rampok nek kene ketemu pirang perkara. Kunu nangane jan rayake gandengan prauto. Iku lak montor, maksude ki gandengan wong goblok. Ya wis, pokoke saiki tak jaluk sarana keras. Ya apa-apa harus dikekno aku. Sampeyan ora usah maksa aku. Nek mbok jaluk-jaluk niku ora sampe jaluk tak kekno peken kabeh. Iki mono bon utangan gowon. Aja sing bon-bon. Lah wong aku metu bengi iki golek dhuwit isine iki bon utangan kanggo nyarutan. Dudu iku sing tak maksud. Apa? Iku lho. Ayo. Pokoke nek dek gak oleh ya apa-apa awakmu tak lep ambek iki pokoke. Mbok apakno? Tak lep mbek iki. Aku nek mbok lep karo iki prengganku nukang. Lho ya aprek. Iki ngono sembarang kalir kena iki ngono. Lho ya apa? Dadek gak wedi mbek aku. Ayo. Ya apa ya apa. Pokoke nek kate gak oleh awakmu tetep bunuh ambek iki. Lah wong saiki ki luwes soleh. Barangku saiki lak wis mbok gawa to. Ayo. Saiki kowe njaluk apa karo aku? Mani karo aku, he? Lho, mani karo aku. Oke lah. Iki lho sing begal iki aku. Sampean sing begal tapi barangku lak wis mbok gawa sih. Heeh. Lah saiki barangmu lak tak gawa. Yeah. Ayo balekno katek kon gak balekno. Milih mati ta urip. Lah iki tekku iki. Wis ngerti tapi tekku lak mbok gawa lho. Di tekku digawe iki ya apa iki lapone agak seker ngaku bulian. Namung dicahlok ya re. Lah mung barangku digawa jere. Heh. Terus iku katere kok gawe bunuh aku lho ta? Wong loro kate tak pateni tak rubah peksa ning kene. Mumpung dorong tak balekno. Ayo, aku ora mumpung dorong aku wis gak wani. Aku wis gak wani. Aku gak wani ngerampok, gak wani begal. Aku maaf. Ngene cak ya sampe tak kandhani. Iya iya iya. Nek ana wong wedok metu bengi iki tulungan sing apik. Aja kok mbok begal. Untunge aku gendruwo kene gak wedi wong. Ya gak ngono maksud. Dai jo. Di. Ngene lho Di.
saiki wis gak usah nyambut gawe ngono di. Ya ngene iki, sing garane ya ngene iki. Ya nek kepethu lanang padha lanange. Lah iki nek kepethu wedo iki lha kelemahane wong lanang. Ya apa di? Ndak. Heh iki mangke lho, tak kira ben nontoni pungasane kok iso dibek. Kulo digaeno dong aku. Barangnya sampean ki tak kekno tapi aku njaluk siji syarat. Syarate? Mau sampean mari begal aku bekakasku mbok jaluk. Ya. Saiki aku kudu njaluk bekakase sampean. Hehe. Aja. Gelem ra gelem dina iki kowe njaluk mati tan njaluk urip kok. Lha iya cuma ya. Opok, cuma ya aja bekakasku ya. Bekakasku kanggo omah ya. Ayo njaluk mati tan njaluk urip. Ya koke lah koke, ya ampun. Iki lho. Aku njalukku ki ora angel. Krana aku dhewe yo nduwe utang akeh. Heeh. Sing enteng-enteng ae. Iya, klambimu coploken tak gadekne ning nggone ibu-ibuke kae lho. Tak gawe nyaur utang. Wek, wong klambi diwasno sakmene kae lho, ah. Ora apa-apa, wong duwene sampean mung iki tok kok. Anjir, ayo coploken. Ya ya ya. Ola rek. Ayo dicoplok gak nurut tak kethut kupingmu bosok kowe engko. Otaken kon sing begal mang jongor kon. Mah. Ayo nak gage. Ganti kon. Ayo sampean pisah rasa cerewet. Sampean sing begal karo aku aja enak kepenak olehmu turu ning desa kene ayo. Sampean pisan tak rudapaksa dina iki gelem ra gelem coploken. Aku yo. Iya, sing mbok coplok ning ojo klambimu. Apa? Sarungmu. Loh. Apa rek milih? Milih, wong kadung jaluk kok. Lah wong sampean katik bengi-bengi. Iki elo ya. Aku gak gelem mambu kelek kecut. Tak enak sing isor. Lho, tak kira bae awakmu sing dijaluk. Gelaran lah ini gak ada, orang kulino ngamen lah apa kadek nganggo gelaran barang mulane sampean iku nek rombong wedok liwat iku di ngesakno ditulung mbok mareni apa orang sampean dadi begal iya pisan saiki konangan meneh isu mbok baleni meneh belajar karyati cuma is durung sampai kelesanan pungkasan iki terbalik Wong belajar, belajar kisuknya aja belajar begal. Iku rapek, wong sampean ganteng, kok begal? Apa raisen? Upama krungu anak putu mesti ndok maisen ora? Iya. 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 Ora nduloni brengosmu sak kepel sisih. Ah iya. Iya ta? Heeh, sisih. Sampean pisan yo ngono, ora nduloni wetengmu gedene kaya aku. Heh. Alah. Kok begalan? Maksudmu piye? Ngene lho Mbak, critane kemangarek iki wong loro, termasuk gak duwe penggawean. Cara Jawaku iku mangko bekne iku mangko matuk nyambut gawe ngono mangko. Lah neke pungkasane kaya ngene, dadi ya pisan iki termasuk kapok gak elok. Sampeyan wong loro nek ora duwe penggawean tak gampang lho kondo aku. Oh iya. Ah tak kon mijeti aku gelem ora? Wayahe iki, Di. Eh. Gendeng ah. Ngawur. Nek iki ya ngono wae aku kok on mijet golek penggawean kok rebut. Ah mijeti aku ayo tak ongkos. Ah iya iya. Aduh sampe begal. Iki oh, iya. Ya ayo dicukokne klambine digawe. Ya wis sakmene, Mbak. Wis sarungmu cukup. Dadi aku ya apa-apa. Sono aja dibaleni neng. Seburane sing akeh. Dadi wis pisan iki aku nyambut gawe ngene iki. Iki dinggakno. Eh. Tak kira rene kok dibaleni. Aduh. Iya, prek sembrono. Kok iso ditelusup nang rene. Iya. Eh, saya ingin ini Mbak. Kepiye? Tadi seburannya sing akeh. Iki mangko hanya pareaksi, termasuk guyon parikeno. Nggih. Okay. Dadi ya wis gak usah lah di bulan baleni maneh. Iya. Yeah. Mergane wong gak apik lah opo sih di bulan baleni maneh. Iki mang hanya sandiwara. Untuk mengisi waktu. Lah, saiki nek kepengin waktu sing panjang, ikan termasuk ono hiburan termasuk wayang kulit. Ya. Dalange sapa ya? Bapak Haji Darwoto saking Sikapuk. Bapak Haji Darwoto iku. Bapak dalange menika Tasik Joko. Tasik Joko. Nggih. Utune mawon durung terik. Lho. Ah,
Wah, sik lucu imut-imut arek. Imut. Nggih. Untuk menghibur masyarakat kene kanggo kenang-kenangan, sampean hibur nganggo gending-gending apa sak karep sampean sing iso sitok ae kanggo kenang-kenangan. Jenengan njaluk apa sing kasar ta sing alus? Aku iki diapak-pakno arep. Lah yo. Ngene. Ya sing pas karo piyagane ngono lho. Serampat ae, Cak. Serampat. Cek ginjal-ginjal. Iki ngene ya Tia. Nggih. Sadurunge awak dhewe kudune njaluk sepuro karo dulur kene kabeh. Anjene. Dadi ayo dicukupi sakmene iki ae. Lawakan iki mangko diterusno karo wayangan. Anjene wong wektune yo. Ha iya. Dibagi kripik gedhang padha ketela, titik edang padha krasa. Kaya sing campur sari mang, iya nuruti wong. Heeh, iya padha ae. Mengkari ku saya gitu, naik kepingin hiburan, ayo langgane pengkol.